kasantosaning sawijining desa. Waduh, ha iki. Kuwi gumantung karo siji lurah, loro nayaka desa, staf kelurahan, kaping telu masyarakat. Nek lurahe wis dadi lurah sing apik, ya stafe ana sing elek, kuwi masyarakate bubrah. Oh. Semono uga staf apik kabeh, lurahe elek, masyarakate rusak. Mula antaraning telu iku kudu dadi siji. Lurah apik, stafe apik kabeh, masyarakate bakale dadine becik. Wah. Nek mung ndongake kok mung rukun, ayem. Nganggo iki digunakake terus. Ora mung rukun ayem tentrem kuncara anjayang bawana ngopo? Kudu iso ngekeki pitutur. Waduh. Ngono lho. Ha iya. Kaya aku iki dadi Pak Lurah wis tumindak sing apik, ngleksanake kewajibane sing apik. Lurah ki ora iso nyambut gawe dhewe, ana staf-stafe. Heeh. Ah stafe iki nek nampa dawuhing lurah ditindakke kanthi apik, kanthi becik, aja sok ngenggokke dawuhing lurah. Ya, masyarakate bakale ayem. Semono uga stafe wis do apik kabeh, nek lurahe gleleng ngeyel, mongko manut sakarepe dhewe, masyarakate ya ora apik. Iya, ngono ya kok. Iya. Dadi telune kabeh iki andil semua.